Oh my mama. Enak kali. Gak asin. Enggak. Tapi ya, aku seneng lontong daun pisang nih. Teh halus lembut. Sutrai. Tahu sutra. Lontong sutra nenek aku kurang. Kurang. Kok iso api-api ini? Beras sih yang api. Hah? Beras. Terus lontongnya yo rapi ya. Iso aku iso mledos kabeh lho lek ngene lho. Saman kan ora iso rapi ngene. Terus marono lho, lho. Wis teh cantik sekali ini. Oh ya Allah lho nah. Beh. Mulai tadi bawa lontong ae. Lho nah. Beh, tenan nah. Iki lek nang Indonesia godhonge gedhe iso gedhe gedhe no yo. Jalu godhong pek nopel. Heeh yo. Don. Bontot guys, makan bontot, buka bontotan guys. Ini rawon masakane Kak Andi, rawon ambek apa iki? Anu lobak putih. Terus dibikinkan ini lontong ya Allah, sing ayu-ayu. Kurus lamping. Nah, lontongnya terus ada buah-buahan, ada bebek peking. Nah. Sarapan sih ben warak sih. Wah, kental iki buket banget wow. Daginge semua akeh. Mari ngono. Cocok iki kanggo ngisi pilek-pilek iki pas. Mantap iki atap. Ya Allah, jajare lontonge. Ketok banget iki lek pulen. Pisan. Oh my mama, my baby, my enak kali. Gak asin, enggak. Enak banget. Kental ya. Tingkatin di hajat oleh pesen dek kita. Pesen rawon, soto, lodeh. Asli khas masakan enak kita yakin tenanan enak tenan gak ngapus sih guys. Dijamin mangan ini merem-merem. Di sini boleh masak karena ada microwave nya. Yang kecil-kecil ini enak ini, dagingnya akeh, enak nih. Ayo, sama.